Ya rek, tak mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad. Aku tak nyawang simahum, simakum, jadi ekspresi Anda semua tak Bu sampean delok ya rakyat sampean ana sing mesem iki wis kenal Zaki kan. Ana tase mang lho, berarti isine dhuwit. Ana sing ketoke ngersula ngono atine. Iya ta? Aja mesem kabeh rek mesem rek. Tabassum, tabassam. Senyumlah. Karena kehidupan itu utamanya adalah rahmat Allah. Nek iso iku selalu menjaga hatimu supaya tersenyum. Nek raimu gak apa-apa, sing penting hatimu tersenyum mergo syukur kepada Allah. Muga-muga metu ndek madharnya, madhar itu ekspresinya ngono ya rek ya. Masya Allah iki Mojokerto, Mojosari iki ya. Mojosari itu kecamatan apa? Kecamatan ya. Tapi bagian dari Mojokerto ya rek ya. Nah, Mojokerto itu kota santri Bu. Nek Jombang kota ludruk. Nek Mojokerto kota santri karena jumlah pesantrennya sangat banyak, jumlah kiai dan santrinya sangat banyak, korik-koriknya juga menguasai seluruh negara. Pokoknya yang ono korik apik iku biasanya pendidikan itu ke Mojokerto. Jadi alhamdulillah ngono ya saiki. Malam ini kita punya acara yang judulnya agak aneh, rokok ilegal. Aku takon beberapa hal. Apa sih kok kudu sinau? Apa wong urip kudu kok sinau? Angkat tangan. Nek apik jawabane Bu Bupati wis nggo tas. Apa kok kudu sinau? Angkat tangan aja. Dan tolong mikrofon dianu supaya semua suara terdengar. Kenapa manusia harus belajar? Silakan Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena manusia selama hidup itu membutuhkan belajar. Setiap hari, setiap saat kita harus belajar. Belajar jadi orang tua. Nama dulu Bu, nama. Oh, nggih, maaf ngapunten. Namanya Bu Yuni dari Delanggu. Nggih. Oke, terus. Manusia setiap saat harus belajar. Kita sebagai ibu harus belajar mendidik anak. Kita sebagai orang tua belajar bagaimana supaya anak-anak kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari kita sendiri. Kita sebagai masyarakat harus belajar bagaimana kita bisa sejalan dengan ngeplay. Pokoknya selama hidup manusia itu tetap harus belajar. Nggih. Nggih, Mbak. Pokoknya selama hidup belajar. Pertanyaannya tak terusno ya. Terus sampai. Jadi awakmu wis jawab nek wong tua kudu belajar iki, ibu kudu belajar iki. Aku takon nek bupati kudu belajar apa? Bupati harus belajar memahami rakyatnya, apa keinginan rakyatnya. Oke. Nek Pak polisi? Pak polisi harus belajar bagaimana menata masyarakatnya. Menata masyarakatnya, menjadi panutan masyarakat, mengayomi masyarakat. Jangan kepada ya. TNI juga? Iya, sama. TNI pun begitu. Harus bersinergi dengan masyarakat. Kiai? Kiai harus belajar untuk membawa umatnya, membawa anak yang membawa umatnya ke arah yang lebih baik. Oke, sik ya tak terusno cek ngene. Awakmu iku timbangane dadi pelem gede tapi growak karo bosok, mending dadi Sawo cilik tapi wutuh mateng ngono ya. Jadi tak terusno cek kita semua gak usah gede-gede gak apa-apa, asal mateng manfaat ngono ya. Aku takon meneh. Sinau iku bab sing wingi ta sing saiki ta sing mene? Sing wingi, saiki, dan besok. Nek sing hal-hal sing wingi sinau apane? Pengalaman. Apa kesalahan kita di masa lalu? Apa ya. kesalahan kita di yang kemarin? Nek saiki? Kalau sekarang belajar bagaimana langkah kita ke depannya. Nek sesuk, nek meneh? Kalau besok kita harus belajar untuk lebih baik, lebih, lebih, dan lebih. Sebab apa yang terjadi besok kalian tidak tahu. Tahun depan kita akan lebih ruwet hidupnya sebagai bangsa Indonesia ya. Jadi kudu sinau ket saiki, siap-siap nek engko keadaane ana sing kok pahami, ana sing angel kok pahami ngono ya. فلتنظر نفس ما قدمت لغد. Surat apa, ayo? Kon ngomong لغد لغد, kon ini di omahmu gelek nimbo nganggo senggot ta kon iku? Ayo sampean dolek, ayo. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد ya. Surat Al-Hasyr ayat. Lho, Bu, rakyat sampean niku top temen. Langsung, iya langsung iso. Jadi sing gawe Google kira-kira mlebu swarga ya. Gak nulungi wong pengajian, nulungi kabeh ngono ya. Sik, aku takon interupsi sik, takon mencolot sik. Bupatimu jenenge sapa? Dr. Ikfina Fatmawati. Kon nek Ikfina Fatmawati, kon nek nyeluk Fatmawati ini tak Ikfinane? Bu Vina. Bu Vina. Bu Vina. Nek nyeluk ya apa? Bu Vina ngono. Bu Vina. Oke. Ngono ya. Aku saiki takon, Bu, iki sampean kudu gawe hadiah. Ikfina artine apa, Rek? ما معنى اكفنا. Angel, rada angel iki. اكفنا artine apa? Ayo, Rek. Itu ngene, tak kei indikatore ya. Heh? Apa? Melunasi hutang, ngawur ae. Ya wis gak apa-apa, Bu. Jadi kata اكفنا itu ada huruf alif atau hamzah, kaf sama fa, terus nun ya. Terus dilengkapi dengan alif, اكفنا. Ada famili kata yang lain, وكفى. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله وكيلا dan seterusnya ya. Ono selawat كفاني ربي itu, Mbak Nia mesti apal iku. Aku njaluk vokalisnya lo ndek kene iki, Rek. Mas Imam, Mas Islam, Doni, Nia, Yuli nunggu ndek kene rada dhukur cek ketok jamaah kabeh. Jadi اكفنا artine apa berarti? Nek وكفى بالله وكيلا, cukuplah Allah yang mewakili urusanku ngono ya. Nek اكفنا itu berarti membela kebenaran. Iku kamu sing ngawur iku. Nek ono na berarti kan itu bisa kata perintah, bisa kata permohonan. اكفنا menyangkut kami atau kita gitu ya. اكفنا artinya sampean cukupi. Cukupilah kami atau sampean cukupno kabeh iki ngono lho. Jadi ini sampean kepethuk, nek kepethuk bupati ndek dalan, "Bu اكفنا," ngono ya. Duduk Bu اكفنا, "Bu اكفنا." Bu, cukupi kami. Iki berasnya rada garing iki, rada entek iki. Sampean cukupi ngono ya. Ngono ya. Ikfina itu kata yang diucapkan oleh rakyat Mojokerto, Bu ikfina, ya. Bu, cukupilah kehidupan kami, gitu ya. Ngono ya. Ngono ya, Rek, ya. Oke. Nek cara Jawane sampean cukupi gitu. Nek cara ngukune cukupono ta, Bu, uripe kula sak kabeh niki, ngono ya. Cukup, cukupkanlah atau cukupilah, monggo terserah, macam-macam. Tapi pokoknya urusannya cek dicukupi, ngono ya, Rek, ya. Jadi nek nyeluk Bu Ikfina aja Bu Ikfina, tapi Bu Ikfina, ngono ya. Bu Ikfina, ngono ya, duduk Bu Ikfina. Tapi Bu koma Ikfina, Bu, cukupilah kami, ngono artinya ya. Terus saya teruskan. Nek sing wingi kan wis ana elmune, wis iso kok pahami, terus kon iso lapo-lapo, iso merespon, iso ngelakoni gitu ya. Yang sekarang kan yang sedang berlangsung, misalnya awakmu moro-moro ana handphone. Kan gurung sinau, akhirnya kon kudu sinau handphone. Nah, meneh ana apa? Sesuk ana apa? Sesuk ada hal-hal baru yang sekarang kamu belum tahu, betul enggak? Berserah diri, pasrah kepada Allah. Iya. Apa yang terjadi besok harus tetap kita hadapi. Lah iya malah, tapi kan faltandzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah engkau melihat apa yang akan terjadi besok. Ngono, dadi kon kudu iso nganggo imajinasimu, simulasimu, memperhitungkan menika ya kira-kira ya apa. Misalnya 2024 kita ya kira-kira ya apa, ngono ya. Nek ana presiden anyar kira-kira ya apa, kon kudu memperhitungkan. Faltandzur nafsum ma qaddamat lighad iku mang ngono ya. Jadi yang besok terjadi, tahun depan terjadi, kita belum tahu sekarang dan mungkin ada hal-hal yang harus kita siapkan sejak sekarang. Ngono ya. Jadi ada persiapan ilmu atau dalam pengetahuan, ada persiapan mental, ada persiapan rohani, ada persiapan sosial, ada persiapan budaya dan macam-macam. Tapi sing nomor siji adalah ojo ngersula nek ana apa-apa meneh, ngono ya. Nomor siji atimu kudu tatmainnul qulub ya. Jadi ana apa ae meneh, muga-muga aku kuat ngadepi, muga-muga aku iso ngatasi, muga-muga Allah nulung aku. Maka saya berserah diri kepada Allah, katamu ngono ya. Oke. Oke, pertanyaan berikutnya ngene. Liyane engko melok jawab gak apa-apa. Pokoknya sudah ya. Apa kok sinau bareng, kok gak sinau dhewe-dhewe ae? Sinau bareng, barangkali kita mempunyai kelemahan, apa yang tidak bisa kita dapatkan bisa didapatkan atau diperoleh dari orang banyak. Kalau kita hanya sendiri, yang ada hanya angan-angan. Tetapi kalau kita sinau bersama-sama, mungkin ada masukan apa yang belum kita miliki bisa ditambahkan dari Jadi yang ada lainnya. Kemungkinan di mana sing gak ketok, situ gak ketok, liyane iso ketok. Nggih, Situ gak ro, liyane iso ndelok, ngono ya, ngono ya. Nggih, Jadi misalnya omah iku nek kok delok ijen dari sebuah sisi, hasilnya beda nek karo kok delok bareng-bareng keliling gitu ya. Ono sing delok teko lor, teko kidul, teko ngarep, teko mburi, teko ndukur, nek perlu teko nisor gitu ya. Jadi sinau bareng itu memungkinkan kita untuk mendapatkan pengetahuan dan ilmu yang lebih jangkep, ngono ya, Rek, ya. Makanya kita bikin sinau bareng. Jadi nek sinau, nek Maiyah ini sinau bareng berarti awakmu melok sinau ta awakmu sing dikei ceramah? Sampeyan melok sinau to. Mulane aku gak gelem dadi kiai sing ceramah-ceramah koyo ceret iku ya. Ceret kari ngene iki ya. Gitu, kayak dicurno. Aku gak gelem. Mulane aku iki mek kiai apa, Rek? Liyane ceret apa? Kiai talang. Nek talang ku berarti ana udan banyune liwat talang mudhun nang lemah, ngono ya. Iku kiai talang. Apa meneh? Kiai nek kiai gentong ya apa? Nek ceret kan pokoknya nang dindi duwene iku dicurno iku, pokoke nek pengajian sing ngono iku bolak-balik padha ae, nek Mojokerto, nek Jombang, di TV, di ndi iku ae, iki dadi ceret ya. Nah, awakmu dadi ibu kudu iso dadi gentong. Nek gentong maksudnya apa? Fungsine ya apa? Menampung. Menampung air. Terus? Menampung ilmu, menyediakan air juga. Biasanya gentong ku gathukane apa, Rek? Gayung, sewur. Sewur. Nah, sewur gawe apa? Memberikan air. Nah, dadi nek awakmu Membagi. dadi gentong, misalnya awakmu dadi apa, ibu. Ono wae dadi kiai, dadi ustad, dadi gentong, cek kabeh iso nyiwur banyu lah ilmu nang gentongmu ngono ya. Jadi kiai gentong itu artinya orang yang nek gak dicedok gak disokno ya. Gak ono gentong kok ngesoki kan. Sing ngesokno iku nek gak ceret kendi gitu. Nek gentong kan gak ngene dek, gak kudu diceduk. Dadi aku ya nyeduk rek awakmu gendonge, aku ya nyeduk ilmu teko kon. Awakmu ya siwure nyeduk teko aku ya iso, nyeduk nang bupati ya iso gitu. Dadi kita saling nyeduk ngono ya, saling nyawuri, saling jadi gentong satu sama lain, saling jadi talang. Karena talang itu berarti ada ilmu dari Allah, ada hidayah, ada ilham, ada inspirasi dari Allah dan dari alam semesta. Kemudian dibagi bareng. Jadi talang kan gak mikir-mikir, pokoknya disokno ngono ya. Aku gak mikir-mikir, pokoknya tak kekno ngono wis. Ini ya. Pokoknya Mojokerto aku tresno gitu ya. Dan aku percaya karena vokalis utama, salah satu vokalis utama Kiai Kanjeng adalah arek Sasap Brangkal, kecamatan ini. Kecamatan Soko. Oh, Kecamatan Soko, Kabupaten Mojokerto gitu ya. Mbak Nia iki. Lah sampean mangan arek takon, sampean ide karo Mbak Nia itu gak sampean rabi? Ternyata rabine karo arek endi? Nia masih pung teko ndi? Nia. Mbak Nia. Masih pung iku atine teko ndi? Masih pung kota. Mojokerto kutha gitu ya. Oke. Jadi biyen sapa sing kate ngrabi awakmu Nia? Iki gak termasuk ya? Termasuk ya. Bukan iku fitnah kon niku ya. Gak, iki wong iki misan, apa jenenge misan ta apa? Sampean. Misanan mosok ngelamar gak. Ini ya, ya. Jadi kenapa sinau bareng? Karena kita membutuhkan lebih banyak view, lebih banyak sudut pandang, lebih banyak sisi pandang, lebih banyak kamera. Jadi misalnya pelem iku iso didelok apane ae? Kulite, wite, godhonge, wohe, kembange. Terus nek wohe tok kok delok apane ae? Kulite. B kuadrat pangkat 3 akar 5 misalnya gitu ya. Nek ono tak gak rumusin di ilmu di sekolahan. Mboten wonten. Kan mboten wonten. Utawa aku ngene takon. Iso tak gak ilmuwan tingkat dunia yang sudah sangat pandai menciptakan rasa sawo atau rasa mangga? Bisa ndak? Mboten saged. Temen ta? Nggih. Lah nek ono roiku rasa ayam iku apa iku? Ekstraksi. Ekstraksi niku, Mbak. Ekstraksi dari ayam disele ya toh, disele teko pitik delek kuno ya. Ceke krasa kaya pitik. Tapi nek nggawe rasa pitik iso ta gak ilmuwan? Mboten saged. Sak pinter-pintere menungso iso ta gak nggawe? Mboten saged. Nek sing NH3 kon, Bro, kimia. Sing ambune buadek. Nitrogen. Nek iku gampang. Ya nitrogen, nitro trioksida, nitro NH3. Ya, NH3 apa NH2 lali aku. Ya. Nek aku ngertine Mbah Ainun Najib gitu. Nek NH3 gak ro ya. Dadi pokoke aku kepengin arek-arek kabeh iku ngerti bahwa sak pinter-pintermu gak iso kon gawe rasa po, ngono ya. Ngrumusno gak iso. Apa sebab kok rasane po kok koyo ngono iku nek kok delok delek laboratorium kok keker ya kok delok nganggo iku apa sing nyebabno kok po iku rasane koyo ngono nek sawo kok koyo ngono. Sing gare sepet iku apane? Iso ta gak? Mboten saged. Tak gak iso dadi mulane aja keminter dadi pinter itu bukan utama. Pinter itu bukan yang utama pada manusia karena manusia itu sak pinter-pinternya tetep goblok, ngono ya. Sing maha pinter sapa? Allah. Allah. Mulane kon sekolah cek pinter ta cek liyane. Ana meneh cek pinter, anakku tak sekolahno cek pinter siji, cek apa meneh? Ngertos. Ayo ngertos karo pinter ku meh-meh padha. Cek apa meneh? Urip iku apa? Pinter. Bener salah. Oke, iku pinter. Cek apa meneh? Uripe mulya. Oke, sing gampang sih, ojo mulya kedukuran sih. Cek pinter. Cek saged mbedakaken salah bener. Ah, ya iku pinter jenenge. Nggih. Cek iso bedakno taek karo roti ngono ya. Iku pinter jenenge. Saiki ceke apa? Ceke apik, ya ta gak? Ceke apik. Cek sae. Ceke nek detail meneh ceke ro sopan santun, ceke duwe kanca akeh dadi iso ngerti pergaulan kalau silaturahmi karo bebrayan ngono ya. Jadi ada banyak menungso iku kudu jelas tujuane. Kon iku sinau bareng iku ceke pinter ta ceke upama ceke pinter gak apa-apa, ta pintermu gawe apa? Pinter itu puncak pencapaian manusia atau dia alat untuk mencapai sesuatu yang lebih tinggi? Alat. Nah, pinter itu alat untuk mencapai sesuatu yang lebih tinggi. Yang lebih tinggi itu apa? Misalnya, kon pinter sekolah, summa cum laude, rapotmu top ngono ya. Tapi ki lak gurung manfaat toh. Nah, awakmu pinter cek iso gawe manfaat. Cek iso manfaatnya luwih dhuwur, cek iso luwih apik, cek iso mulya, cek iso bijaksana ngono toh. Jadi harus Anda temukan yang tujuan yang paling tinggi. Gitu ya. Masih dalane pinter iku mang. Iso ta gak saiki wong sing gak pinter tapi bijaksana iso ta gak? Saged. Iso toh? Berarti pinter bukan yang utama. Tidak pasti pinter itu ngarai wong bijaksana. Ana ta gak wong goblok bodoh tapi mulya uripe? Wonten kathah. Ana kathah ya. Nah, jadi akeh endi sing wong pinter tapi mulya karo wong goblok tapi mulya? Akeh Wong endi? goblok mulya, Mbah. Ah, nek ngono goblok kok. Iya ngono ya. Lah iya, mulane uripku macam-macam rek kan mulane kudu bijaksana, tahu empan papan, tahu meletakkan, tahu kabeh kudu kono. Pak sepeda kon kudu ro dalane, aja ngelanggar marka, kon di pinggir, di tengah, iramamu ya apa dibanding karo kendaraan lain kan kudu ro kabeh. Iku sinau ngono iku sing jenenge. Mulane sinau bareng ku lengkap, cek lengkap kabeh ngono ya. Jadi iki jadi pinter itu kalah penting dibanding mulya. Dukur ndi pinter tapi penting di pinter tapi Apik. Ngono ya. Angger apik masih gak tapek pinter gak apa-apa ngono ya. Nggih. Timbangane pinter tapi Eleh. Gapleki ya. Ngono ya. Apa meneh unsur lain dalam hidup? Apik, pinter, Mulya. Mulya, bijaksana sapiturute. Terus pinter iku nek iso nek kalebone ana meneh rek. Nek cara Jawa ya. Nek bahasa Indonesia pandai, pandai iku sing luwih jero apa rek? Peka misalnya, tajem. Ainun Najib itu mata yang tajam, ini ya. Mata batin yang tajam. Mulane kon masih kon rokan aku iso ndelok jerone. Ainun Najib ya, ngono ya. Jadi nek cara Jawa ana wasis, ngerti wasis? Wah, wong iku wasis. Wasis itu punya pengetahuan dan ketajaman untuk melihat sesuatu yang orang lain belum tentu bisa melihat. Itu wasis, itu wonge wasis. Terus ndukure wasis itu lantip. Lantip itu ketajamannya lebih tinggi lagi. Jadi sampai sing lembut-lembut dek itu. Arek iko nek ndelok raine ya. Iko nek nangis bengok-bengok iko. Iko nek ndelok modele mripate oleh ndelok kaya ngono iku berarti iku muring-muringan areke misalnya gitu ya. Itu namanya lantip. Mengerti kedalaman dari sesuatu hal. Dhuwure meneh waskita. Ya, jadi wasis, lantip, waskita. Itu gak ono bahasa Indonesia nih, mulane ojo terlalu nyembah Indonesia. Kon iku wong Jawa, ngono ya. Indonesia itu arek cilik, cik wingi sore lahir ngono ya. Ya, jadi makanya secara administratif dan konstitusi kita orang Indonesia, tapi secara ilmu Indonesia itu gak ono apa-apanya dibanding awakmu ngono ya. Indonesia itu belum ada apa-apanya dibanding Jawa, dibanding Sunda, Madura, iya. Wong Indonesia gak paham caruk kok. Caruk itu gunanya apa? Apa yang dipertahankan orang Madura yang caruk misalnya? Harga diri. Harga diri. Nah, wong Indonesia kan muring-muring nek ono wong caruk. Sing didelok kan oleh bacok iku to. Dia tidak bisa melihat, tidak punya kewaskitaan atau kelantipan atau kewasisan untuk melihat bahwa ini bukan soal bacok, ini soal harga diri dan martabat saya sebagai laki-laki dan suami, jangan diganggu siapa-siapa. Kalau sudah harga diri, tak tunjuk tompes sampean. Ini ya. Berarti ngerti ya. Nah, orang yang tidak punya kelantipan atau kewasisan atau kewaskitaan belum tentu bisa melihat asal-usulnya, kedalamannya, ngono ya, Rek, ya. Oke, tepuk tangan untuk Ibu siapa gimana? Bu Yuni. Bu Yuni. Oke. Sama sampean rene. Oh iya. Iki Bu Bupati nyangoni, tapi iki regane iki bukan menghargaimu dengan uang ya. Tapi Bu Bupati bersyukur bahwa rakyat itu ternyata pikirannya lantip ngono ya. Ngono ya, ngoten ya, Bu ya. Mbak, terima kasih, Mbak. Jadi, kon kepingin ya. Bu, ngene arek-arek iku sampean ki aja atik nang ngene iku ya. Aja ya, cok gelem iku ambu arek-arek iku. Kemproh iku. Iku ambu kandang wedhus arek-arek iku. Alah. Jadi sampean ngekeki ngono ae, sing rada adoh ngene aja sampe kejemok drijine. Iku sampean batal sampe 2 tahun sampean kok. Arek-arek iku, aku roh arek-arek iku ngono ya. Rek aku ngomong ngene iki, aku ngomong elek tentang awakmu, apa aku mesra karo awakmu? Meso karo meso ana bedane. Ana meso sing elek, ana meso sing mesra. Ya ta, Kak? Ya ta, Kak? Ada meso yang mengakibatkan keakraban, ada meso yang mengakibatkan pertengkaran, betul ndak? Nah, ayo meso tapi harus mengakibatkan keakraban, kemesraan dan persatuan ngono ya, Ra. Mosok kon kepethuk kancamu di dalan, ndak kemanakah engkau? Mosok ngono kuwi. Kaploken plok taek kan iku ngono ya. Mosok arek Mojokerto kepethuk di dalan ngono iku. Hendak beli apa engkau? Ndak nuthuk ndasmu ngono ya. Ngono ya. Oke. Shallu ala Muhammad. Nyicil ya rek, nyicil ya. Nanti kita masuk ke tema, tapi saiki cek dibuka Kiai Kanjeng sik, nyun sewu, dibuka sik. Soale hidup kita ini sudah, kita ini sudah kompak bahwa urip iki gak ono nek gak ono Gusti Allah. Gusti Allah nggawe urip, nggawe alam semesta jagat raya sejak Nur Muhammad sampai ono bumi, ono gunung, ono kali, itu kan ada prosesnya. Nur Muhammad lalu nggawe alam semesta, ono ruang, ono waktu, ono galaksi-galaksi 39 jumlahe. Mari ngono ono bumi, di bumi dikei wit-witan, dikei kali, dikei banyu, dikei hawa, udara, terus dikei kewan, cacakmu. Jadi kewan iku cacak, maru kae dikei menungso nggih ta mboten. Dadi dhisik ndikon karo kerek. Dadi nek kon kepethuk kerek ya apa? Cak, ya. Cak rek, cak rek. Ngono ya. Nah, menungso itu juga bertahap-tahap. Sebelum Nabi Adam itu sudah ada manusia, tapi belum manusia ahsanut taqwim, belum punya perlengkapan akal budi dan hati nurani yang membuat dia menjadi ahsanut taqwim atau menjadi khalifah yang punya alat-alat untuk mengelola bumi dan kehidupan. Ngono ya, Rek, ya. Jadi sadurunge ana Nabi Adam wis ana menungso ndek Jawa. Ndek Kabuh ngono iku, ndek lor ngono iku. Lor iku ndi, Rek? Lor iku kono takon-takono. Mriko nggih, dadi nggih Kabuh kono, Rek. Itu manusia yang hidup di sana itu sudah 2,5 juta tahun yang lalu. Sementara Nabi Adam paling pol 15.000 tahun. Jadi sudah, jadi awakmu iku aku gak yakin awakmu turun Nabi Adam. Nek ndelok raine iki rodok manusia purba kabeh ya, Rek. Manusia zaman Pilanthropus opo us-us ngono iku. Nah, Nabi Adam itu disebut Homo sapien. Nah, jadi tahapnya begitu rupa ya. Jadi sadurunge ono menungso sing saiki sing awakmu iki ono menungso biyen sing penggaweane jare Gusti Allah yufsiduna fil ardi wa yusfikud dima ya Pak Helmi ya. Yufsiduna fil ard artinya apa? Melakukan perusakan-perusakan di bumi, wa yusfikud dima menumpahkan darah, digelut, kerengan, tawur-tawuran sampai berdarah-darah. Iku menungso zaman biyen, nek saiki gak. Saiki ki wis manusia Adam, sudah manusia yang sudah diberi akal sehat, al-aqlu wal qalbu, yaitu hati nurani, ngono ya. Jadi awakmu saiki bukan manusia yang seperti itu. Nah, mari ngono dari Nabi Adam terus mari Nabi Adam terus apa sing kon, Rek? Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, terus sampai Muhammad, sampai bapakmu. Ya, ini ya. Nah, itu juga harus kita ketahui bahwa itu bertahap-tahap dan ada jangka waktunya masing-masing. Ini ya. Nah, manusia Mojokerto itu tidak tahu, kita itu tidak tahu kita itu sebenarnya dari garis mana, turunan mana, tetesan dari gen yang mana, kita tidak tahu persis ya. Tapi pokoknya kita harus sadari bahwa kita itu sudah punya nenek moyang, bahkan di seluruh bumi ini manusia tertua itu ada di Pulau Jawa dan di Jawa Timur dan dekat Mojokerto lah ngono. Jadi awakmu ku gampangane wis tuwek, nenek moyangmu wis tuwek nemen. Jadi gak mungkin Mojokerto menjadi anak buahnya orang Vietnam. Gak mungkin orang Mojokerto menjadi budaknya orang Cina. Gak mungkin, mergo kon luwih tuwek iku mbane. Nabi Ibrahim e dikai bojo wong Jawa. Jenenge sapa, Rek, bojone? Siti Hajar. Hajar itu nek Jawa jenenge Hajar itu artinya orang yang punya keistimewaan ilmu. Jadi Ki Hajar Dewantoro. Ya, Ki Hajar, ajar itu artinya, mulanya akhirnya mengajar itu karena mentransfer ilmu ngono ya. Ngono ya, Rek, ya. Terus nanti kita pelajari terus sampai tutup Mojokerto saiki, sampai tutup Indonesia, sampai tutup 45, sampai tutup saiki iki nanti kita pelajari untuk supaya pembelajaran kita mengenai rokok ilegal itu ono landasane ngono, Rek, ya. Tapi dibuka sik karo Kiai Kanjeng, nyuwun sewu. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihah, mari musik ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sallallahu Muhammad. عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا عليك يا حبيب الله. يا من يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت. Dua hal sebelum kita mulai ya. Bu, niki suara yang terdengar di awal musik tadi adalah warga Mojokerto karo siji Mas Fakih, ini putranya almarhum Mas Zainul Arifin, sing nek jare Kiai Kanjeng suarane padha tapi raine luwih ganteng timbangane bapakne. Kelemahane situk, suarane gurung kung mergo gurung ngerokok. Nek jarene arek Kiai Kanjeng ancene kurang ajar kabeh arek iku. Cangkeme aja dipercaya nek Kiai Kanjeng ya. Musike sing ngrungokno ngono ya. Yang satunya Mbak Nia, misanannya apa? Misanan Pak Edi tadi. Jadi kedua-duanya warga Mojokerto dan Mbak Nia sudah bersama Kiai Kanjeng selawatan keliling dunia sudah 26 tahun ya, Nia, ya. Nggih. 26 tahun, rek. Dolekono sejarah ndi ae, ndi ono arek wedok selawatan keliling dunia loh. Ini selawatan termasuk bersama Syekh Al Azhar, jadi Rektor Universitas Al Azhar Kairo, siaran TV, diselingi selawat-selawat, yang selawatan Mbak Nia sama Mbak Yuli ini gitu kan. Itu gorong ono liya-liyane, mek Mbak Nia tok. Termasuk selawatan di depan Perdana Menteri Inggris tahun piro iku, 2004 ta 5 iku ya? 2008. 2008. 8. Jadi Perdana Menteri Inggris wong barat, wong bule, wong pinter dadi Perdana Menteri iku gurung tau krungu selawatan dan sekali krungu selawatan ya Mbak Nia karo Mbak Yuli iki ngono ya. Tepuk tangan untuk Mojokerto. Dan Mbak Nia ini sudah malang melintang sangat lama di dunia qiraah, tilawah, MTQ, juga Mas Zainul almarhum Arifin ya. Nah, Fakih sedang berlatih untuk mengejar apa, untuk mencapai tingkat seperti bapaknya dulu. Mudah-mudahan semakin lama semakin tinggi jam terbangnya dan semakin terlatih ngono ya. Jadi nek durung tandes ngono tok, tapi yang tandes di Surabaya anjene ya. Jadi gak apa-apa wis gitu ya. Itu pertama. Jadi saya bersyukur karena angger nang Mojokerto aku seneng mergo vokalise Kiai Kanjeng arek Mojokerto, Bu. Jadi aku seneng hatiku, seneng ngono ya. Terus nomor loro, ini tadi kan selawat asgil. Sapa sing iso mengartikan selawat asgil yang maju rek? Sapa? Nek iso aja Zaki meneh. Ya, nek gak ono sing iso ya wis Zaki gak apa-apa. Tapi engko nek sampean kei dhewe aja atik nang ngene, Bu. Ayo Zaki. Zaki. Allahumma sholli sallim dan jelas. Wa ashili dhalimin bi dhalimin artine apa? Wa akhrijna min bainihim salimin salimin artine apa? Ayo. Wong loro, wong loro, wong loro, ayo. Wis gak apa-apa. Don, soalnya Don wis kadung kepengin ngene-ngene. Ayo rek, ayo, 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 ayo Dik. Gak apa-apa. Maju aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Artinya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilid dhalimin bidzalimin, dan sibukkanlah orang dolim dengan yang dolim. Wa adhil bidzalimin wa akhrijna min bainihim salimin, dan keluarkanlah kami dari kedoliman itu min bainihim salimin, khususnya daerah dari kalangan Mojokerto ini. Orang-orang dolim. Nggih. Ini ya. Agar menjadi orang yang selamat. Atau keluarkan kami dari kalangan orang-orang dolim dengan selamat. Dengan Artinya kon selamat. gak digandoli, gak dilolokno, gak difitnah ngono lho. Soalnya nek kon melok mafia, metu ke mafia iso dipateni, iso dielek-elek gitu ya. Wis, wis, matur nuwun. Tepuk tangan untuk Zaki. Aku takon, ini acara dikei ya? Nggih. Ki kon dikei ya iki. Kon dikei langganan ya kon iki. Sing adoh aja ide-ide, ayo. Alhamdulillah rabbil alamin. Muga-muga Zaki, muga-muga Allah ndeleh awakmu di nggon sing berkah ya. Muga-muga dituntun karo Gusti Allah menuju karier atau perjuangan masa depan yang membuat kamu maksimal manfaatnya, ngono ya. Oke. Aku saiki takon, ini kan acara Pak Bupati, para pejabat semuanya termasuk pejabat kecamatan, karo awakmu kabeh karo aku Kiai Kanjeng iki termasuk kumpulane wong dolim ta gak? Ini termasuk kumpulan orang dolim apa tidak? Atau yang kita lakukan malam ini termasuk dolim apa tidak? Dolim itu apa, rek? Anak iki menutupi cahaya, sehingga namanya apa? Menampakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Misalnya sandal delekup, sandal delendas, ngono ya, apa meneh? Ayo gak apa-apa, ayo. Zolim itu apa? Zulmun, dari kata zulmun, pelakunya zolim. Yang ditimpa itu mazlum, ngono ya. Zolim itu kan menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Misalkan seperti contoh kecilnya, saya kan mahasiswa itu sering bolos. Nah gitu, itu kan dolim juga. Enggak contohnya ya, saya rajin kok. Terus kemudian contohnya ketika kita menjadi pejabat, kan dulunya pas kampanye ada janji-janji manis. Nah itu tidak ditepati, itu juga salah satu, bisa jadi dikatakan dolim gitu kan ya. Ya. Ngoten. Tapi itu jenenge nek bahasa kampusnya ya, itu dolim asosiatif, dolim relatif. Jadi kalau dolim itu atau dolim konotatif namanya, dolim tapi setelah dikonotasikan terhadap kasus yang lain. Tapi dolim yang epistemologis atau yang lugawiyah itu artinya menggelapkan. Iki mang apa? Menutupi cahaya. Cahaya bisa berupa kebenaran, bisa berupa keindahan, bisa bermacam-macam, ditutupi. Allah hanya menciptakan cahaya. Nek ono kegelapan berarti menungso sing nutupi, ngono ya. Manusia menciptakan gerhana, meskipun itu bagian dari metabolisme galaksi dan planet-planet gitu ya. Tapi kedoliman adalah nek kon menutupi kebenaran, jadi gimana ya? Ojo sampai kon menutupi kebenaran, ojo sampai menutupi kebaikan, ojo sampai menutupi perintah Allah dalam atas kehidupan manusia ngono ya. Jadi, nah saiki aku balik takon iki mang. Malam ini kita ini sedang mengungkap kebenaran itu menutupi kebenaran. Mengungkap kebenaran mengenai ilegalitas rokok ngono ya. Ya. Nah, nanti kita masuk ke tema eksklusifnya mengenai rokok ilegal itu. Terus makanya sholawat yang kita pilih untuk awal adalah wa asghili dzolimina bidzolim. Jadi awakmu Bu, muga-muga sampean iki kepethuke arek-arek sing soleh-soleh ngene iki insyaallah ya. Soleh atine apa, Nduk? Apa soleh iku, Rek? Kebaikan tuh khair, khairat. Perbaikan. Memperbaiki sesuatu. Pokoknya orang soleh adalah orang sing dandani apa ae. Sing ngajeni rusak gitu loh. Jadi misalnya ana watu di dalan kan elek, kok singkirno, kok inggirno, itu soleh.